Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada anak. Yang berikutnya tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No, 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 no. Pak Gelino. Kok Gelino gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Luar biasa, Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siane nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Langsung kula siane. Nek anak mbok sianon, sampai berkat ya, nyedek Mbak. nyedek Langsung, ngene. Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo komet kelakone komet. Aku- Nggih, Iya, Mas. dirasani ngeten kuwi lho to sinden Nuli kok Oh, melo. Apa? Kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundul mono, Pak Dalang, Pak De piye to kok? Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nuli, aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. nek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Kuwi lho sinden jenenge Nuli. Ngene apa ora, Mas? Karo Mboten, Mbah, ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nuli kuwi lho to, sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to, Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye kok. berkat ya, Mbak. aku jane arep nesu Ya, terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah, ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Lho, Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta Re, ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada Nuli, jumblenge ya. sabar Met, sabar. Mbak Nuli dan Mbak Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Bruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siane nang. Lho ki njuwo tas wong gak ngeblak iki. Siap, Bruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono Oh, rusuh. semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Bruk. Wah. Tegak, Bruk. Hadap kanan, hadap kiri, Bruk. Sempurna, Pak. Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kuwi kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh anak kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa? Oli. Pakai soli piye to kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan, Bruk. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan, iki yo Lah tangan jal kanan kanan maju ke sing kita depan. kanan di leleh. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Tegak, Bruk. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, Bruk. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye ta kowe iki? Kuping. Kuping, kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong. Pegang Kuping. telinga, Krek. Tegak, Krek. Pegang hidung, Krek. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah mung wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sogrok. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantah komandan. Pegang hidung, Krek. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek Koclok iki ya? jane komandan apa model. Ayo. Nuli,
Enak komandan lemu kaya tong ngene. Ora enek sarosku. Tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu, nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Nggih, Mbak nggih. Nuli menyesuaikan tembangipun. Anjir. Monggo Berhubung. Kasmara. Kok iso gubuk asmara? Lah napa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndeknya aku lomba Al-Qur'an, Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku ke. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Dadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, iya toh. Ya iya Kak. Mbah. Kowe iki Omonganmu mboyo aku ora iso mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Mbak kira maca Quran, khataman. Al-Qur'an. Al-Quran apa print piye to? Apa to Al-Quran mbang apa? Maca Mas. Kira maca Quran, khataman. Iqra. Sombong sampean. Ora Quran, Quran ki dhewe ne. Iqra siji lunas sadunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Ah, batam iki ta. Oh. Jajal sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai prestasi. Ben Oh, adem, nggih, nggih. ngrungokne ben adem. Ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hai, Mbak Jono. Nuli kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno, pamerno. Anjir, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kak. aku plus-plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli, Mas. Nek bangsa delikan lo pinter. sampean wingi lomba apa? Ikra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba ikra kok terus sesideman. Lah iya. Jane koclok ya. Aku bar lomba ikro kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina.